mesti kencing kecut wi. Rasah wedi. Rasah wedi, penyakit mergo turunan wi mek 10%. Hei. Terus penyakit mergo alergi, keliru mangan niku 15%. Yo hati-hati lek mangan. Lek kolesterol yo aja kok urang kepeting lobster, urang kepeting lobster. Wi padha karo daftar mati. Yo hati-hati dhewe to awake, hati-hati dhewe. Terus penyakit mergo pikiran niku 75%. Dadi tibake Bapak Ibu, akeh wong gering-geringen kuwi ora mergo turunan, ora mergo keliru mangan, tapi mergo pikiran. Lah nek cah kaya ngono-ngono kae jelas awet uripe. Ora tau sedih. Katek rapatek duwe isin. Ra mikir uripe. Bu. Dadi akeh wong gering-geringen terus cepet mati iki mergo pikiran yo susah mau lho, susah mau. Lha iki diteliti wong sak donya yo. Wong lanang ngambek wong wedok kuwi rata-rata matine dhisik wong lanang. Dadi bapak-bapak sampean siap-siap rondo gampang mati, Pak yo. Nih, bukti. Ayo, temperak ya lo, disurvei, didata, disensus. Jumlah duduk karo rondo luwe akeh. Lho yo. Ngake rondo sing lanang udah mati sik kok. Kena apa? Tak dunungno sampean. Ekonomi saiki iki mundak meningkat. Nggih napa nggih? Heeh. Lah wong kuwi nek ekonomine meningkat, duwite tambah akeh, kepinginane tambah akeh. Wong lanang duwe kepinginan, wong wedok yo duwe kepinginan. Jajal, wong lanang ngambek wong wedok penginane akeh ndi? Lho yo. Akeh wong wedok. Wong lanang duwe kopiah siji, cukup. Wong wedok duwe kudung siji. Kurang. Kudung wis sangang lemari yo. No pasar eneng kudung apik ya demek, demek. Kuwi wong wedok. Nek wong lanang, kopiah sampe lupane kaya ulune garangan yo. Ora ireng, ora coklat, ora kuning, ora abang, raneng pojokane. Teng peletot. Dinggo sore-sore diwasi kododoan kaya nyunggi tetong sapi. Wong lanang duwe sandal siji, cukup. Wong wedok duwe sandal siji. Kurang. Ngono lho. Hei. Rungokno to? Lah, wong wedok kuwi seneng ngomong ra patek seneng mikir. Lah nek wong lanang kuwi seneng mikir ra patek seneng ngomong. Ngono, wong lanang ki lali mikir. Wong lanang lali lek kakan pikiran kuwi nggarai penyakit, cepet mati. Kakek pikiran nih gara-gara cepet mati reneng wong kakek ngomong gara-gara cepet mati reneng umpama kakek ngomong kok nyempet ngomati guru-guru TK udah mati kabeh gue ngomong aneh ya kepo lo woi paham betul bu wong kuwi nek kakean pikiran atine susah sarape kaku. Lek wis sarape kaku, penyakiten terus mati. Kok kaya ora ngandel to modele? Woi. Woi. Wong nek kaken pikiran susah, sarape kaku, lek sarape kaku gampang penyakiten. Gulu ra iso melengak, angop ra iso balik. Sarap kaku. Dengkul ra kena ditekuk. Le. Ra ngandel ya wis.